Bathukku kaya ngapa sih mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Hei, maksud lo pirang-pirang? Bathuk ini sisi lho. Iya. Kok pirang-pirang? Kan no bathuk 1, bathuk 2, bathuk 3. Endi bathuk Wilujeng dalu Mbak Tatin. Sugeng dalu Mas Dan. Wilujeng dalu saderenge minal faidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin wis pokoke kula akeh lupute kali jenengan kadang sok getak-getak sok le gawe perkara gawe ulah wis pokoke Sadar ta kowe? sadar kula iki. Tak kira ora sadar. Ya sadar kok ya. Ya padha-padha. Nggih. Gandeng aku ki rada tuwa. Nah nggih. Rodok lho ya. Lah ya rada. Aja tua banget ya. Sami-sami Mas Dan. Mbok bilih wonten lepat kula nyuwun pangapunten. Mboten wonten lepate karang sedaya iki gojekan ya meng kula iki sok keladuk kula nganti sok emosi. Lah ngapa mergane kok emosi? Ayo ngadepi jenengan iki ning ya wis ora apa-apa wis dilalekke sing wis ya wis buka lembaran baru. Buka lembaran baru. Kok gek engko wani meneh ngono ta? Ora. Ora. Ora ta. Awas engko nek wani. Aku nek wis ngomong ngapura pisan ngono ya wis tak lalekke. Nggih menika nderek sowan wonten perebutan nggih. Perebutan. Nggih. Dalam rangka reuni dan halal bihalal keluarga besar Padukuhan Perebutan. Nggih sing do nang endi? Sing teng mriki nggih sing teng perantauan. Perantauan do pulang. Nggih sedaya. Lah nek omahmu ngendi? Omah kula iki mriko, kula kene iki wong Neka. Wong Neka. Wong Neka. Asline ngendi? Asline Jeruk Legi ngunut. Lah jere meneh SD ne kene iki sing endi? Lah ya SD. Ah mriku wetan mriku kula alumni SD Candi 3, SD Negeri Candi 3. Mriki iki unik. Unike piye? Kene iki wilayah Katongan ning SD-ne melu candi. Nah candi iki wis apa Jatiayu Karangmojo. Oh. Ngono lho. Dadi nek berarti melu ngendi? lah ya sempun nek arep lomba-lomba ngono ki bingung. Ngliparana lomba kene ya ngejokke, dene Karangmojo ana lomba kene ya maju. Jenengan ya melu lomba. Ya melu. Melu ngendi? Melu loro-lorone kula. Jasa saderengipun menika minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin kagem sedaya mawon ingkang wonten mriki. Mugi tansah sehat selalu, guyub rukun, gandeng malih. Amin. Iya. Menika baru pertama setelah apa puasa ya? Enggak. Saya loh. Oh jenengan to. Lah wingi tanggal 23 teng pundi? Kula wisap kok ora iso. Hah? Kula wisap. Bisa piye? Kula jak wayangan tenggen kula. Ya kan ijik halal bihalal, masih lebaran. Kok ya kowe ya ngoyomen. Lah kula ki ya ming manut panitia. Ya kan Pak niki tesih lebaran mbok benjang mawon nek pun lebaran ke-7 apa piye ngono. Ayo wis kersane warga ngunut nggon aku kono. Aku wis ora. Oh sik do bubar. Oh ya wis manut berarti nggih. Nggih menika sesuk bakal ketemu Mas Yusuf kerep iki aku. Sesuk arep apa ya Mas? Ya ngapa-ngapa kena. Pek kacang. Jek mbok nika mbok bilih wonten pamundutan menapa Mas? Kathah ning kalih niku riyen Mbak Elisa kan jumeneng wong. Oh nggih, monggo jenengan sing murba. Nggih, engko spoti kanca-kanca sapa karepmu terserah. Aku wong ora ngerti gending. Ngerti gending ning duwite akeh. Wis sing penting duit. Hah? Ayo. Ayo. Yo. Ora
jane spot apa spot kok kedawan. Ayo kimpul ki ora ket dadi ora kendang ditadana. Malah pol kimpul. Senengen. Seneng nek ora aku joget ya kowe. Menang banyak ngono. Iya. Mbak Elisa menika sampun jumeneng. Sampun. Arep kan ngopo le? Lah ya wis wingi wis ketemu iki saiki. Wis ketemu. Ganti karo warga kene. Heeh. Kowe ora kangen karo aku. Bar ketemu kangen. Kangene ro Mbak Tatin makane diunggahke dhisik dhewe. Oh iya. Wingi ketake ya nekokke aku toh. Heeh. Kamu sebenarnya ada rasa sama gue. Enggak. Ada rasa geding, kemetak. Kemetak gundulmu kowe. Kudune kowe sing tak ketak kok meneh ngetak aku. Emangnya kowe ngerti gundulku? Bathukku kaya ngapa sel mbok ketak ngerti? Ayo pirang-pirang kok ya. Hei, maksud lo pirang-pirang? Bathuk ini sisi lho. Iya. Kok pirang-pirang? Kan no bathuk 1, bathuk 2, bathuk 3. Endi bathuk bathuk 1 yang mana? Wis kono kuwi. Bathuk 2 yang mana? Sembuh pokoknya kemetak ngono wae. Oh, cah cilik kok ngerti bathuk ngendi-ngendi. Nenek. Ciki. Ora ngendi ya le? Kaya kuwi. Ngapa kowe goleki apa? Goleki bathuk sing jembar sak bandara. Bathuk iki gur iki lho. Ayo, Bathuke loro ngono aku ronamu. Ya, tenang-tenang aja nesu-nesu isih bodho. Sih bodoh iki. Lah ora dalange marai yo. Lek mene arep ngetak bathuk loro telu ira yo tak genahke. Lah ya Nek digenahno. nek ora aku aja bales ngetak. Lah, Dilus-lus. kamu maunya dielus-elus. Lah iya, nah aku Bagian yang mana? Ayo. Ayo engko koneng kono wae. Karang cah cilik ya ngono kan jale dipupuk. Cah cilik ning kemaki nepal yo. Iki kok ngeteng-ngeteng duitan apa? Kaya ana saweran to ya. Ah, dibaca. Heeh, iki bagiane ya dibagi iki sing jenengan sing maos, iki Mbak Elisa ngono. Ya ana sini sisan yo. Heeh. Ah, kuwi. Ya kamu yang dititipin kok. Duite aja selehke dalange ora keke. Ora apa-apa. Dalange wis sugih, cah cilik THR mlumpuk sakmene. Sing tua-tua do miskin ditek arek 1000 2000, cah cilik sugih. I'm rich. Apa wingi dulurku ora do bali dadi aku ora entuk pitrah. Wah, mesakno. Ya, mosok sakmono ya isih entuk pitrah. Wis SMP kan dapat lho, Sekolah sekolah. ning ketoke kok gegeden nek dikeki duit. Apane? Blegere. Apane arep mancing meneh kowe? Ora de umpan aku. J menika saking Pak Suyoto Cibinong nonton langsung. Nggih, matur nuwun. Nggih. Minta lagu Gubuk Asmara Pake Bowo buat Nggih. Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Berarti ora rono ya? Ora sah. Ora sah. Tak Bukan bukae. Mbak Tatin dan Mbak Elisa. Jenengan Mbak. jenengan iki bintang tamu kan isih wani nampa saweran nek aku. Omong apa? Ngomong apa Nek sih, omong sing Ceto? jelas. Jenengan tak wis entuk honor dhewe kok isih belum Nek nampa dalang? saweran. Nek aku nampa saweran iki ora semata-mata tak nggo dhewe. Yang tinggal siapa? Cemplungke kas wiyaga. Tenane. Terus engko disebrak karo juang kae. Tenan kuwi. Menika kalih Pas atus. kalih atus. Iki biasa. Ya 100 to. Aku ki isih tuna, isih entek duitku nggo nyangon-nyangoni. Nggo balen. Iku Mbak Elisa engko mulih dijolke 2.000-an nggo mitrah-mitrahi ponak-ponakan. Rampung. Wis Nah, rampung. Wah. Aku iseng kuwi nggo Iki sapa? iki jenengan waos berdua. Duitnya dipek sapa? Aku. Ya wacanen dhewe. Ya wegah kok, ya iki tak bagi Duitnya dipek maca. ngono akan maca ya gah. Wis bagiane dhewe-dhewe ngono lho, rak ya. Lah piye? Kono ki bagiane maca, ngono ya wis entuk 100. Ya kan iki jen maca dekku. Lah ya Ya iki ya, punyamu Dek. dibaca sendiri dong. Ayo kan aku dalang ki menang Murba Wasesa. Halo, Mbak. Wenang murba, duitnya ya dipek kono. Heeh. Terus sing maca aku. Lah aku menang Murba iki sing maca jenengan. Terus aku gur kon maca tok. Lah iya. Biasa. Bintang tamu ki penderek dalang lho. Ke derajatmu ki apa ora Ya wis. ono apa-apane. Nek kowe gelem ya diwaca kono. Aku lah, kula Mbak Elisa ki Mbak Yuku kok. aku manut ketwingi aku manut ro dalange penak kok. Nek manut ki penak. Ora, nek biyen zaman almarhum Pak Seno iki nek nyanyi dikekke. Nek iki kok ora. Ya aja dipadake zamane wis beda kok. Kowe tegel karo cah cilik. Cah cilik iki butuhe sekolah isih ana. Butuhe buku, butuh macam-macam.
kacem lho. Kuwi cah cilik iso gawe cah cilik. Masa? Iso le, wis reti carane yo. Iso nganggo lemah-lemahan kae lho. Lah ya kuwi cak kerep gawe. Coke lah. Cak kerep gawe boneka kok ya le. Heeh. Nganggo lempung ya le. Heeh. Karep maca ora? Gak. Kono gak kono. Kamu picek enggak iso maca. Kamu sekolah ora? Wis sekolah iso maca. Ora kowe jane kancane sapa? Kowe kancaku apa kancane dalange? Ya seragame padha kowe. Nek kanca men ora pilih-pilih. Iki loro amplop. Aku ki biyen ki ton nang sekolahan ki diwarai nulis, ning ora diwarai maca. Kowe ora iso. Berarti nek ora iso. Lah kowe mau iso maca? Nek iki iso ora maca iki tak delok iki kowe iso maca ora iki piro iki? Wah nek duit ngerti aku. Piro iki nek? Iki 100. Gak ngerti. Ya ngerti nek duit to. Kae nang kono 200 ngerti aku. 200 apane iki? Lah pira? Iku wis ana 400 iki. Mbok masakno ora aku ki nyangoni bocah-bocah iki entek-entek. Ndok iki arep golek pepulih aku njaluk kowe ngono lho gentenan sing cah cilik ngene wong tuwa ngono lho. Apa ora wis ditambahi karo panitia? Urung e. Urung. Oh wis ding karo Mas Andi mau wis. Iya. Wis. Iki wiyaga-wiyaga ya do tak jak. Ngapa? Megawe bareng. Sob Aku ngerti lho. sob suwe. Ya apa-apa jenenge iki ngalap berkah. Ngalap berkah. Isih bodo ngene iki awal-awale. Ya cah cilik ora iso mikir duit ya. Sing mikir ben aku wae. Nek prinsipku duit ki iso digoleki ning angel wis ngono. Ayo padha wae. Lele. Mulane aku ning kene golek Tambahan. Golek Wis diwaca, Sa? Diwaos, Mbak Elisa. Kacem. Kowe iso maca ora? Iso. Kowe ora iso Sekolah dhuwur-dhuwure. kagem kok kacemengi aku ngerti lho. Hei, Kok kowe mutusi kowe baca apa? Kok mutusi kagem barang. nek bahasa kacemengi bahasa apa? Ora ngerti, aku ora ngerti basa Jawane. Iki macane kacem kok. Ya wis, tempe kacem ngono ya. Kacem. Mas Dacang. Ya. Dalang. Yusuf, salam sehat buat Mas Dacang meneh dan bintang krunya nyuwun gending Gunung Kidul Handayani kagem warga IKP sugeng midhaketaken sak kanthi sukorenane penggale saking Mbah Sumar. Nggih. Heeh, Mbah Sumar wetan Yo kuwi. iki sing iki apik tulisane. Dae KAK GEGM kagem. aku padake ora iso maca. Jare ra iso Yo maca. tak macane. Nyon arep maca. Ora ya wis. Kagem Mas Da Yusuf Nggih. Ganendra. Kagem aku kok duwite ya. Menengo jare kon maca. Yo. Kon maca mau. Anu nggih. Kagem Mas Yusuf Ganendra saking keluarga ageng Ikatan Keluarga Perbutan IKP Bapak Sukarjo atau Ketua nyuwun lelagon pambuka dipun jogeti rujak jeruk dipun bawani Ibu Tatin. Pak pinten iki Pak? Nanggone Mas Dan. Salam kantor sedaya warga IKP wonten pundi kemawon sejabodetabek sugeng mirsani lan salam budaya. Serawan. Ra ono to? Rano. Dipinangkani ra nek ra ono iki piye? Ya iya, iki ana meneh. Kalau nang kaseket-seket ngono lah iki nggo joget Mbak Tatin engko. Diseni. Iki wayangan udu nggon karaoke. Weh, dalange ngerti karaoke bareng. Ngerti wae sok liwat. Wes obo kono apa? Ora liwat tok. Roke-roke. Ora. Wes sing kono ono apa meneh? Apa Ono kuwi? 50. Jare joget. Ayo ki lho Mbak. Sak jogetan 50 ora. Wah lempoh aku ya, masa gur 50. Wes ora sida ngandang neh gitu. Nyuwun lagu Sesideman saking Pak Pardiman Mebel sawer 100.000 transfer ingkang nembang Mbak Elisa cakepan bawa dandang gula Pardiman Mebel dawah tresno Sesideman mebelipun. Oh nggih niki diasta Mbak Elisa. Wingi wis metu meneh ya. Kayak wingi sih. Bola bali metu. Kayak wingi disinomne nek iki Oh, dandang gulane. gitu. Apa ora sahiri jenengan? Dianu Mbak Elisa. Tandangi sa jare kowe apa-apa tandangi, rasa iren. Yo garek piro to? Lah ya jare
didhawuh ki mangkat. Aku Dhewe dong ki didhawuh. mbok cah cilik tetep gede deknen. Gede apane? Iki ya arep iklan kaos, ana papane ana ing samping kiwa. Kiwa iki kono apa kono wis pokoke. Kowe wingi dikeki kaos to? Entuk aku. Aku ndi? Kaos rasa-rasa. Lah apa? Kaos e ono cah cilike. Ki mung sesise. Terus Lah nek dienggo pas nggon kene nak yo abot. Karep kuwi nek iso ning tengah apa loro ngono lho. Gambare ana gambare sapa? gambare dhek. Wis simbole Abot lho mburi barang ngono Bathara Guru karo Semar. Abot tak kaose iku. Berarti aku ora iso rentok njaluk. Ya entuk njaluk kae Mas Kelawar kae ini. Mas, njaluk ya Mas. Ukurane. Ngece. Ora ono ukurane. Aku iki gur 40 kok bobote. 40 semono gede. 40 iki sikil siji dadi. Ini sik loro ya 80. Iki Iya. arep yang mana dulu Mas? Ya, ini ada juga pepeling caping gunung kalian podang kuning kagem warga besar Trah Somokarto dari Dalimo Siswa Suprapto. Terus tak wacane kabeh sisan. Terus saking Mas Percil MC Weru Sukoharjo nyuwun lagu garwane wong liya ingkang nyanyi Mbak Niken. Iya, ora apa-apa. Iya, dari Pak Gatot Purnomo lagu Sideman digabung mawon kang nyekar Mbak Tatin kepareng kersa Sinom Parijoto ya 150.000. Dari Pak Suryanto kagem sedaya sedulur njlantir lan rencang-rencang Mas Jumari Mas Santo dan sebagainya transfer 130.000 ya. Ki sing dikersake apa ora ana. Kuwi arep sing dhisik sing dipindah. Pokoke enggak boleh membeda-bedakan di sing Nggih. duwite akeh sing sithik. Pokoke dipinangkani nek sedeng wektune ya dipinangkani nek ra sedeng ya mengko. Lah nek iki mesti meneri. Hawi, kuwi ukurane XXXXXXXL. Ndi? Coba Mbak. Ayo buka aja. Saya terima nikahnya. Wes. Kok abang yo? Iya. Iki Lah. gambar delok. Nggonku irengi Mbak. Nggonmu kok abang. Kan nggonamu kan ireng. Heh. Apa? Nggonaku kan merah. Ngece. Ya gue mesti do langsung bayang. Meneri ora? Ini ukur ya Allah, tenanan ora iki Mas. Sapa sing Tenan. ngene iki? Kok masuk XXL ngece banget di sini. Hei. Aku SL apa L iki cukup, Mas. Ah. Iki iso dadi daster iki kok. Joli. Jali kene. Kene jali. Hmm. Nggo sarungan kok malan kok. Oh, sarungan Ini. omah. XXXXL. Kok ya ono ta ukuran sakmono ya? Ya ana ta ya? Hah? Ya ana ta ya? Ono ta? Angin kok dinggo sak men iki sedeng e. Kok dinggo mlebu yoga-yoga mah dadi. Oh, kimpul. Iki dinangkani sik pundi Oh, riyen syukur kowe Mas Dalan. ora sida bangga jare abang saiki malah dadi ireng wis ya. Hawi ireng kowe. Tok sing Wah. ireng gene nggonmu ya ireng. Ya ngono aku abang ireng berarti. Abange ra sida. Oke, matur sedah nuwun nggih Mas Da. Mugi kaose laris manis. Amin, nggih. Iki oh cenono gambare kok elek temen ya. Bajigur. Nggonmu Elek. panjang nih, nggonku pendek. Yo, hah? SL panjang. Yo wis bejane dhewe-dhewe. Nggonku kok ora panjang wingi es pendek. Mas Da niki nembang sing endi sik omong wae kok ndak Ki diprotes. sing manut. Kuwi Samping dhewe. gunung. Rujak jeruk. Rujak jeruk, ah kuwi rujak Napa, jeruk. Mak? Rujak. Nah kuwi rujak jeruk. Oh ya. Bubak asmara ya. Ya rujak jeruk riyen. Ya pokoke dhisik dhewe iki sing nyantai-nyantai sik, mengko kari dhewe sing gayeng. Dadi neruske lakon mrono kuwi semangat. Menyuruh Mas. Oh iya. Iya. Ngadang neng. Aku nika ya, Mbak. Kowe iki mengko he. Kan iki pinangkani Teata TITN Tatin. Yo kowe arep linggo. Yo linggo kok nek gubuke wis metu aku men. Lho kon melu joget sa nyambut gawe bareng kok. Linggo wae bayare padha kok. Ya wis manut. Koprol mboten, Pak. Ken koprol mboten nih. Wah, kae.
Wis ya. Wis. Aku apa kowe? Jenengan aku kuwi manut Yo. kono wae. Diam. Nggih. Lah. Perdana lho iki aja salah lho. Heeh. Melu manut. Ya melu wong loro nyambut gawe. Aku mbok jatah piro? Mong 50 iki aku mau enehi 2000 engko. Wah, kowe ora entuk. Ya urung nglakoni kok. Ya, Oh iya. galak tenan dalange cilik ning. Ben gelem. Aku iki kaya Setyaki arep gajah kuming sak lengen bayi ning ampuh. Apa? Sing sak lengan bayi apa? Gadahku ki lho ki. Endi godomu? Nggih. Godone kuning. Iya. Ora ireng. Ora. Ora. Kan tak tempeli prodo. Kowe adalah kok madhep rene iki arep delok sapa? Jenengan you. Oh, alah jebulane ingin to iki Lah jenenge. fans. Kuwi bar kerokan kuwi gegere lorek-lorek kuwi. Ketok ya. Nek arep ngeroki mbok ngomong, Mbak Tatin Ora kuwi lho aku meh ngomong nang tilase kok. Ya kan iki urung pati abang mbok diabangke. Gah. Sapa ngerti kok nek jenengan sing ngeroki dadi mari? Ora sida ngeroki aku. Agak deng kok dalange nek ngeroki milih kok. Mas Roni. Pan kandak sah cawe. Iki panjere iki. Ya Panjere. Allah. Pon mangpe mawon Mas Jelang. Nampa ora? Rak, Anjere lho, iki lho. mah 1000 nggo ngopo? Anjere iki lho. Iki lho 5000 iki lho iki. Boleh. Nek ora tak pites tenan ya jane dalah mempermainkan gue. Ayo Sa. Kan enak-enak dimainke. Tak awasane dalange. Asana. Kan aku kan dhisik. Ayo Sa. Sapa aku kok? Mau kita dia sepi. Apa tau kaya ana suara kodok ya? Enggak tak kayu ya. Pas suara kiri. Oh kire. Celeng. Saiki nacar Lah terus. Neng pripun Pak? Neng lambah layah-layah. layah. Saja kulino layah-layah. Ayo seneng kae Pak Marlan kae. Neng layah lambah Lah terus. Ih, apa to iki? Suara mbok sing apik ngono lho. Kula lambak rawit. Iki juga tenan, Mbok. Juga hati. Mas Rani ngendangi piye?
Ayo wis manut. Manut Roni. Heeh. Oh iya. Nora suwe bapakne tole wis teko. gandeng panjenengan sampun nyambut damel niki tampa iki lho iki kaya ngene iso ngbayar parkir. Aku gobios ini meng 5.000 lho weh. Nah ya gobios tukange parkir. Ini perdana kita joget berdua ya. Iya. Di sini loh. Iki mau iki. Aku ora tahu-taune lho iki joget rujak jerak. Iso ora Zah? Ra iso. Rujak jeruk. Aku mung melu-melu kamu piye entek-entek. Ra apa-apa wis apik sesuk ben iso ditangkep nang joget wong loro. Apik to. Paling ora yo 50 100 ngono 5.000. Niki iki ya nak nggo aja nggo tumbas es ndak pilek. Meng secuil. Kalire Pak D. Pak D sapa? Pak D Tole. Hah? Pak D Tole. Ayo wis kuwi. Nya saka Pak D Tole. Enggak aku kamu belum tau berarti.
Kula Ki Pak. nggo aku to. Kula Pak Tol. Lah iki nggo. Ya ngrem-remi. Ndak. Yakin ikhlas ora? Ikhlas ora? Ikhlas. Aneh. Aku nek ra ikhlas mending ra sah wae. Iya. Ikhlas kuwi. Dalang iso sulapan iso dadi Abang dadi biru ya. biru iso dadi coklat. Ikhlasku iki. Ikhlas iya kene. Sedidik oke nek ikhlas ra apa-apa. Kene gek wis Syukur. Lah kesel bareng ora. Ya ampun, kita wis gambar biasa. Iki lho Mas, aku kemeringet lho. Kamu mau mengulapi keringet gue enggak? Mas Tulus kayak dilapi Mas. Mas Tulus sapa? Soale iki ana sing jagani aja gawe cemburu. Sapa ta? Nah, sapa? Pinggir dhewe lho. Endi sing endi? Hah? Pojok dhewe. Sing jenenge Mega-Mega. Mega agama. Lah yo nek ayu ra ya ayu aku to. Tapi sing dipajang ning foto profil terus ning nggon status sih soal Mega. Iki ngene Mbak Tatin karo Mbak Elisa. Iki jenengan pikantuk salam saking Mas Sumardi Ndlinggo, Mbak Sumardi Tatin, Mbak Elisa Ndlinggo. kalih Mas Roni kalih Oh, nggih, Mega ya Mas iki mantau Sumardi. streaming ya. Iya no WA saking saya dari Jakarta minta lagu Caping Gunung yang nyanyi Bapak Amarno Ketua DPRD Kota Tangerang dan Ketua Bupati Jakarta Barat dari Ki Sunaryo Hadi Suroto Ketua Sanggar Sermolaras Ciledug Tangerang ya. Oh nggih. Rawuh nggih. Rawo. Oh nggih. Menawi nyuwun gungan, Pak. Panjenengan nyekar Cepeng Gunung. Iya. Nggih, monggo Sare-sare. nggih. Dipun siapaken, Pak. Siapa kan nak dermis niki Pak. Lah yo ngono to wangun-wangune yo. Wangun-wangune Bodho apa meneh? Bodho saka luar kota, mosok ya ora. Nek ono. Aku wis sing cah cilik ora tau kek njaluk pitra kono sing tuwa kok malah ngediat. Salah ra jaluk. Ayo pekewo kok. Monggo pamurbo jarene tenggene Pak Dalan. Ya seperti Mas. Odok. Di siapa Mbak Elisa? Sugeng dalu, Pak. Itu hidup. Pak ini lini dijoke, Pak. Ini itu apa itu? Iki lho kene. Diplurut sik. Mohon ngapunten, sing ahli nyekel mic kayak gini ini memang harus perempuan. Perempuan ya. Laki kurang ahli. Nangke. Itu pun perempuan Komplek. yang berpengalaman, Pak. Nangke. Mbak Tatin sama Mbak Alisa aja cara megangnya udah lain karena pengalamannya beda. Oh, beda. Kalau aku piye? Nah ini kan belum nikah jadi lain. Cara megangnya lain. Cara megangnya nek Itu belum kalau nikah kita emang ini nyekel mic langsung tekmek ini nih. Itu ya. Nah, ini anggang-anggang pelan-pelan. Iya, gini aja udah bisa kok. Jange sinten sing nyuwun lagu kalau mau. Anu Mas Sunaryo Tri Kurniawan. Saking Jakarta. Nggih, saking Wah, Jakarta. niku kadang kula nom. Lah nggih. Jadi plekoto wong tuwa kula niki ora iso nembang kok nembang gitu. Sakit. Nggih. Jadi Mbak Tatin nggih. Napa, Kula tak bawa mawon nggih. Oh, Jim, niku Bawa tenan aturane wonten kalih, Pak. Napa? Setunggal nembang, nek mboten nembang nggih. Iku sudah hafal iki. Nah niku, nek ajeng selamet nggih nembang mawon. Nggih. Selamet. Ning luwih apik nek nembang nggih nyawer, dadine carane Bujange, Wonten dawuh. saya tuh biasanya melihat Mbak Tatin kalau Mbak Alisa itu kan di YouTube nggih. Saya pikir tuh cantik gitu. Nggih. Enggak taunya ayu tenan gitu. Ulang. Yes. Nek Mbak Tatin pripun Mbak Tatin? aku wis arep tenteng iki. Wes nek iki wis pokoke wis pengalamannya wis ora umum nek Bola. Mbak Tatin iki wis pokoke. Pengalaman apa, Pak? Sapa wae pokoke wis. Apa wae? Lah wong peh cilik wae dipites to coba. Walah. Cilik ra wonge nika. Lah nggih. Lah nek liyane ra ora cilik. Liyane gede. Ayo Mas. Napa, Pak? Bengi. Oh nggih, caping Di no. jenglengke nggih. Jenglenge. Kajenge Mbak Tatin. Saben
bengi ngana nyawa ayo Mas Roni kira-kira wis 10 tahun ora nyanyi Mbak. Oh ya. Jadi saya itu sehari-hari guru. Guru apa Pak? Terus ya guru. Oh ya. Ya guru di Unpad Bandung, di UI dosen gitu. lah itu ya. biasanya pun menawi nyanyi wonten pundi Kamar mandi. oh Kamar mandi apike kok ngene Ya ya. Terus piye Mbak? Cakepannya. Napa Pak? Pripun Pak? Cakepannya piye? Aduh pripun Pak? Kok kaya ra krungu? Yen memam. Yen memajang mung karo janur kuning Pripun Pak? suarane karo suarane dalange apik ndi? Wah, apa sae Apa jenengan? jenengan kata jenengan saya. Enggak, aku malah mesake wiro suarane nggo. Lah mboten Jadi napa. dielek-elek wae. Malahan iki kira suarane seneng kok dibantu. Ora suarane Kembang wae lha nggih dibantu kalih jenengan pira swara weton kuno Kowe kok ora mumbul-mumbul to Mbak ditunggu Tatin, Mbak Elisa tepung Ya. kalian almarhum Dewi. Tepung Dewi, almarhum Dewi Sinden saking Klaten. Mbak Dewi. Dewi Marheningsih tepung. Dereng kula dereng. Oh, dereng. Nek Mbak Wito Dewi. Radio tepung mboten? Nggak Klaten. pernah dengar. Nah, Dewi itu adik kandung saya. Oh, masih punya darah seni lah. Seni. Seni ora seni. Ya. Ono kok meni mboten saged nembang jenengan. niki anu caping gunung niki nggih pamundutan saking keluarga besar Oh nggih. Prahsama Karta. Oh, nggih. Dados si Santi Kabung. Pacitan sarwi panas udan panas udan amping-amping caping gunung Mawi najan mboten. Sekedap nika dalange aja ngomong. Omong. Nek ngomong didodok Mawi ngono lho. Jula-juli mboten. Jula-juli mboten Jula-juli Pak. mboten. boleh boleh Oh, boleh. Apik. Nanu tekek lorek dase iya. nanti dibelok-belokke karo iki ora usah weh Ya wis mboten sah men. mboten usah aku dibelok-belokke karo Sik meneng ninggali. Nadyan wadon miwah
Mane banyu Mas Naryo njaluk lagu kaya sing aku ora apal gitu. Nah, niku justru mengetes napa nika insting berburu. Iya. Syukur. Syukur. Ya, enggak. Syukur bisa Lonteng.
biasa pokoknya dikiwatakan wong ayu-ayu ngene iki wis aku awet 10 tahun niki. Awet 10 tahun niki Pak Harto nggih. Luar biasa. Luar biasa, ini momen yang langka ya, Wah, Pak? langka bener ini langka. Biasanya kan cuma nonton di YouTube ya Mas itu. Iki kebetulan iso jejer ini wis luar biasa. Apa kirine panjenengan niku ugi langka? Lah pripun? Ya satwa dilindungi ini. Tak cokot loh. Ayo. Lanjut nggih, Pak? Ayo. Nggih. Sekar bisa Desa Jati Rejo matur nuwun kirang langkunipun nyuwun pangapunten wong ya ngudu penyanyi nek salah-salah ya diapura nggih Mbak Elisa Mbak Tati sampun sae, Pak. Nggih. ya matur nuwun Bu Cange Nggih, matur sembah nuwun. wonten perpatan nyuwun pangapunten Wah, semanten ugi. Wah, enggak dulu. Niku kalih niki mang tinggal 5. Nek kula men mboten nggih. kapan le mayang teng Jakarta nggih napa Tanggal 29 akhir bulan Juli wonten pundi Bantar Bekasi. Gebang Bekasi Bekasi. Pak panjenengan ngetes boten bentene penyanyi profesional kalian penyanyi amatir. bedane profesional kali amatir Nggih. apa sih bedane apa Nek penyanyi profesional nyanyi dibayar. Oh, bedanya tahu saya, Nek nggih. penyanyi amatir nyanyi bayar. Boten bercanda aja, Pak. Kene ya padha wae. Aku mong yo biasa kok. Ayo. Iki nek Kok nek guru kan nganggo bedek-bedekan. nek kebetulan sing dampingi dudu penyanyi sing pinter dudu Ya. penyanyi sing kaya mesti disawer tapi gandeng wis kaya-kaya dadi ora usah disawer Wes turah-turah Pak. Ngono kok matur sembah nuwun sampun Matur sumbang nuwun, wonten nggih. wonten Matur nuwun, pepanggungan matur nuwun. nggih Pak. Ampun kapok mengke. Mboten sah repot-repot. Pak, mboten sah. Pak, mboten sah, Pak. Nek dikandani kok ngeyel to, Pak? Janalah, Pak. Matur nuwun nggih, Pak, nggih. Mugi berkah nggih, Pak. Barokah Ya. rezekine lancar, Ya. Pak. Alhamdulillah. Sing njaluk kowe sing Sing ngomong aku, sing kerja aku lho mau, sing gawe bedek-bedekan mau aku lho. Ya Ya dibagi. semua itu tergantung amal perbuatan. Jane meneng wae malah entuk ya berarti nih. Heeh, dadi nek kowe rasa melu njaluk. Papat lho kok ya tegel karo kancane. Ya kowe siji. Aku siji, sing ngendang ki mau nek ra ono pemusike ra Saborani ta? iso nyanyi. Rasa sampe sugih ya. Sisan gajinen wiyagane. Lagi nek dinggo wiyaga man 2.000, nek apa-apa nya dinggo pipis. Hah? Nyewu. Endi sapa iki? Kene. Dikai gelem ora? Nya. Sewu. Awak dhewe selawe ya. Dinggo tuku uyah nek do dimut bareng-bareng. Lumayan ya. Iya kena nggo asin-asin. Ki wau sing sesedeman enten to. Hah? Sesedeman. Nggih. Nggih, kersane Nggih. kalih kanca-kanca waranggono. Nggih monggo. Monggo. Ingkang pundi? Ingkang Ingkang pundi jenengan ingkang tunjuk. milih mawon. Jarene Pak Morbo kene kon manut dalan. Nek wis ngene iki aku wis genten kono nek agi awal-awal pambuka. Ah, aku ora arep ngejokke megae dadak ngono. Ora. Mbok dijokke. Ora. Dumane aku yo isin-isin. Sepotono wae cepet suwen. Sapa? Sepoti. Sing sendi? Niki. Iki sapa jenenge? Mega. Mega apamu? Mega sapa? Galodron. Hah? Megalodon ki apa? Megalodon. Tareti. Oh alah. Master Hiu. Heeh. Pangan wae kae. Pangan Delonge ya. gelem pangan genti kok. Wah. Wah, ya Ayo. sing dikarepke. Mbak Ayo. Mega monggo Mbak Mega. Mangga Mbak Mega. Yo, Nggih, saderengipun ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya warga
Prabutan Prabutan. nggih ngaturaken Prabutan. minal aidin wal faizin menawi kula wonten lepat nyuwun eketan papat ajeng punjul nggih mboten napa-napa Pagi ketularan aku kabeh kowe kok donjak. Mbak Ya, pokoknya nek seramong Mbak Tatin iki dadi ndremis kan. Padahal aku ya gur manut dalange lho. Ora. Nek aku ki dasare ndremis ki dasare wis gawan. Dadi ya Sinten malih? Sugeng dalu sinten malih? nggih kagem Mas Developers juga Mbak Tatin Mbak Elisa Mas Da Terus wis. Mpun Lho kon muni ayang. Mane piro ngono. Ayang 150. Heeh. Iki ana cakepane sing kon bawa Mbak Elisa ya. Nggih Ya monggo di rolling men kabeh. Yo gantian aja. Aku soalnya ra entuk transferane mau mlebu pakar kabeh ketok. Ah, wah iya. Nah. Coba dibaca ya. Wis pokoke Kowe iso mbaca ora kaya Mbak Tatin ngaku-ngaku ra iso mbaca. ya gandeng Wis sik sekolah. disuwun Mbak Elisa ya Mbak Elisa mawon iya. Weh. Dua-duanya no. Piro to? 100 to? Ya kuwi piro? 100 iki mongko 10 larek iki sak larek 10.000. Ayo wis tah telu manye 10. Sing dermis iki aku kae kok melu-melu dermis kowe. Lah ya kan melu jenengan. Ngitung. Ngitung ya wis. Manut sing tuwa. Iya. Kaya rukun Islam iku sama ya. Iya Dandang sama. gula ya. Be membelipun Kang Be. Aku bacain sing iki to mebelipun. Endi to? Mebel. Mebelipun. Terus? Kang Pardiman. Pardinan. Pardinan, ah? Kang Pardiman niki. Oh, ora iso to, Pardiman niki. Oh, Pardiman iki. Soale urek-urekan no. Belelipun. Mebelipun. Mebel. Kok bele-bele. Mebel. Mebel. Mebelipun Kang Pardinan niki Kidul semen Semen. Kidul semen. JLN ini bocone piye? Jalan. Jalan karang ngono. Jalan. Jalan nulis iki cakepane sapa kalian nulis? Bapakku Maido. Wah, Pak Karo, len nulis JLN aja JLN jalan iki cakepan lho. Cakepan. Karang maja kamu Gentin aku 20.000 cukup kok ya kowe pengen 20.000 ora aku duwe ngono aku tak keke yoga kok oh nek kula iki percaya jenengan ki dermawan dermawan iya komplit kang dibutuhke ora lewat aku ora ning ana Ngasinan. S dan K berlaku ngasinan dosan nipo 20.000 Mbak Tatin dalangnya mes 10.000 20.000 lumayan kena nggo pipis ping 10 nang pom bensin nomor 5 monggo waraga sing seru gah ditemplekke lho mie iki piye to nadane iki Ayo. monggo waraga samya mampir iki kurang dawa kosakatane ya dadi terus apa ya nek dalangnya mebel jati akasia HP tenan sak jose saged turun
buyut Alah, dasar cukat kursen tergiling terampil. pintu kursi sofa Apike? ranjang meja makan lan lemari Jos. iki kabeh sumadya 50.000 50.000. Aduh itu Mau duitnya digawa Nang guna. Kok bapakmu? Makane ben lunas yo neh ke anake yo ora. ya wes lah. Yo. Nggih, ini kan Dewi. sesideman. Ya. Oh, Jim, Mbak Mega. Yuk. Nah, tak wis engko cangkem wae ya luwih becik patenono timbang berpisah. Dol. Rewangi samutono marang kula warga. Yuk. Putra. Liwat ngendi Liwat kencang alisku kuasa landang rasane hatiku dan mosling serius Yo. aku isih ladeni
Matur nuwun Nduk Mega. Iya, wis minangkani pamundutan sesideman iki mau. Iya, Pakmu. Ah iya. Mbak Tatin, Mbak Elisa ana titipan apa meneh, Mbak? Menawa? Menika wau wonten gubuk asmara. Oh, nggih, gubuk asmara. Saking Pak Suyoto wau Nggih. terus Cibinong. Nggih, menika kala wau sesideman pamundutan saking Pak Gatot Purnomo. Menika wau ngerusaken sesideman kalian Sinom Parijata. Oh ya mengko dipinangani nek goro-goro. Lah iya. Gara-gara isih ana wektu nggo santai-santai. Lah iya. Lakone isih dawa iki wektune isih suwe. Iya. Sesuk bengi awake dhewe isih go meneh. Iya, karo Mbak Tatin ora ya kira-kira sesuk. Nggih ning niki kula ketoke pamit lho nggih, sakniki lho nggih. Kapan? Saiki. Napane? Saiki pamit. Lah, Arep rampung to limbukane. yo cereng kok ya wis bas gitu. Kira Oh jam 12 wis rung ono kok ya Oh, iya. ngene ora. Besok niki malam toh ya, ada di mana? Kanigoro. Kanigoro nggih. Ketemu iki terus iki. Yo ben. Cah laris, cah cilik laris. Oh ditempeli. Pak Masono maringi Pripun, Pak? nawala kae. Oh, jeh, Pak. Jan mbok raket mau, Pak. Ndak ngono. Nggih. Kagem Mas Dayusuf iki tak trawang kok kene ngono tulisane kok. Oh, sik urung ayo sak maju. Maju kaya. Kecut ya Mbak Bro. Jan. Kimpul. Iki sapa sing waca? Kula. Ah, iki rada kandel e soalnya. Kula. Alah kula. Korek. Hihi, THR lur. Iya. Nyuwun ninggal katresnan digarap Tayub Jawa Timuran saking kula Sarjono, saking Pak Sarjono. Alhamdulillah 250. Kan 50. Ya ora apa-apa kan Selasa deh. Mulai jan dalang iki jan kemantil. Kantil. Menika Kang pundi rumiyin? Nika enten Podang Kuning, enten Gubuk Asmara. Gubuk Asmara nggih. Nggih Gubuk Asmara niku mau. Lajeng ngejak sinten sing kulino teng Gubuk? Lah jenengan sing Ketoke kertas Saras karo yoga. Heeh kuwi. kulino nang gubuk. Wangune iki lho. Ayo wis loro kuwi. Siji, sing gede siji. Heeh. Nah, yo to limbuk canggih. Yo. Ayo sepati Mas Kimpul men. Pon. Apa Mbak Saras lagune mau? Napa? Apa lagune mau nek jenengan mireng? Maju ki Gubuk omong. Asmara. Nah, Mbak Yoga omong. Omong, Mbak. Apa Mbak Yoga lagune? Gubuk Asmara. Oh berarti can kulino ning gubuk tenan. Ngagem bawa lho mau nyuwune ngagem Lah bawa. nggih ngagem. Jeh. Heeh. Piyai papat bawa kabeh. Pocong wingi pas. Iya. Nyetak. Apa kok mencengi aku? Seka sapa? Seko kowe. Ora urut. Aku mau wis joget wis nyanyi lho. Gentenan yang gari munggah mah. Ndak diundangi jenengan ning kene lak yo kon joget karo kon nyanyi to. Lah iya to. Apa kon nyapu? Apa? Yang nglundungi karpet. Nglundungi karpet. Ndang rasane ngomong. Iya. Wah, mau pas kowe nek ngerti Mbak Saras iki mau pas tayupan apa? Apa gambiongan rujak jeruk mau ngene iki. Obah kabeh to panggunge. Berarti diam-diam kamu memperhatikan saya. Lah aku ora meneng wae ngene iki karo ngadahi duit ning amplop kuwi rasane kok iki yo. Baru ngono obah kok. Nek padane seneng ki mbok omong wae to, Mas. Lu aja kalian GR. Lah ya nyatane aku joget apapun kamu memperhatikan loh. Ora kuwi ngrasake ana sing gograk. Terus ngematke aku ora? Lah ya ngematke oh lah kok jebule kuwi sing marai gograk. Tur meneh eman-eman yo Mas Dah yo. Lah Nek ra jimat. sing ayo liyane wae oke.
Maksud lo? Maksud gue ya saka Mbak Saras. Iya. Nyingkar nyingkur biasa lho ndelokke lho. Aku nang kene wae seneni. Ini melu aku ya, melu. Dalange nyeneni anu sindene ya nyeneni jan. Lah iki aku iki nglumpuke yoga wong atos Ha apa. wis kono kuwi bener kuwi. Jajari bojone. Iki bojone ta? Ayo aku ta. Heeh. Manut danane. Jalan wae. Alah. Kowe arep karo bojoku. Lah kowe gelem ra karo bojoku. Awak gak kur cilik ngono ngriseni ya. Semene kok cilik. Kosek. Semene kok cilik. Cilik kuwi iki cendik. Apa nggonmu ki ya gede? Ya kayak kolo-kolo gede. Mendamu rak cilik terus. Apa iya salah tahu tenan. Nyandak ya apa tas? Alah. Ya wong ngono-ngono ya dadi telu. Kene siji ra muda-muda. Oh, kuwi. Ya ben kan berarti aku masih cilik. Berarti Nah, emangnya nggonku kudu gede. Apa Omong iki ngomong apa ta? iki ndak apa ta? Mbok. Sapa ta sapa? Kita berpandangan saja ya. Saiki apian. So, Oh, lali to omonganmu. Ora kelingan aku. Ora Saya kira ada golek bahan. Sing marake Nyapa? salah. Iki- Sinyalmu iku walik. Iki lho, iki dimadhepke. Iki kan tak wale meneng wae to. wah. Iki Alisa iki ketau lagi golek bahan tapi meneng wae iki. Dak kira apal. Omongane lho. Nyapa? Ayo pembahasan gubukmu iki lho, tekan ngendi-endi. Kalau Iki nyapa? nembang bawa gubuk asmara. Lho sik marai kene kok. Wes ya. Bacotke. Wiwi. Sapa iki? Urute kan. Lho yo. Wiwitane. Ora. Lingset yen ke Nyiminya ODC. tan Mbak Yoga. Wes katotolan. tak wariso iki sro lelampahan kang wuri Tresno. tresno tulus Ora oleh. Tulus iki gone Mbak Tatin. Ya wes. kowe arep melu genteni aga sapa Bagiane Mbak Tatin iki. Enteke bagiane Mbak Tatin. ya kowe arep melu genteni Iya. Tresno moko. Lur. jalan Iki diawe. Alah, padha lemu-lemu nih ya, Mas. Wah, Aduh, yo bodi. ket biyen nakal ra wis-wis. Bojone lah iki ki mung buka atine dhewe-dhewe to Siapa Mas iki? Jenengan. Aku ta. Lah iki kanca lawas kabeh. iki kanca lawas kabeh Iki kancaku kabeh. Ngopo iki bocah? ketuane Iya kepala iya wah jan kaya arisan ibu-ibu. Saras iki lho omong wae kowe iki. dadi aku Tresno. Kowe lah iki arep piye, ha? Jare tresno. Tresno tulus nadyan ingku. Asma. Iki agane do tak kekek. Ayo, disesuaikke lho nek sing bawa kuwi wonge antep ki oleh ngegonge ya antep. Aku sesuk negah aku boten sah nanggap Yusuf nek anu kalih kula. Ya kok yo njuri pase ning aku kuwi lho ya. Arak nutup Impel. rezekine wong karepe ra. Ya. Sah, kowe rong nembang Lah aku dong tau ning gubuk kok. Alah gayamu. Kowe nang ndi nek ora nang gubuk? Ning hotel Wah! Hotel Merah Putih. Terlalu bloko iki. Pira? Pom bensin. Aku ning kono wae sik Ora kalah iki. gratis. Terlalu jujur ya. Pira? Pira, Mas? Ya. Kok kene buka kene apa kono? Kene. Sing sapa sih sing nang gubuk?
Oh, Elisa. Kok milih ya? Lah sing ngejak ning gubuk kuwi ya. Yen lewat aku kelingan gubuk kae biyen tak lereng ayo ayo ning jagat tulisan warna abang kon kasih Krasa urung? Hah? Aku arep mangap ya malah. Ayo, lah ya mang takon krasa urung. Ngono ya. Krasa urung gak lagi mangap. Krasa ora apa nih kendangane ta? Heeh. Krasa. Oh ya wis kayak mangap. Ya. Catatan sak jroning kaya Yo.
Sego Dong mengesek. ora yo gawe gelem mau ngene-ngene. masa madhep Tok gentuk. madhep kene iki kira yo do ndelok aku kabeh. Tenek kon sedekah aku gak. Ya sesoke ditaleni lendange dingenekke Kan ngono. tok gentuk ora kudu ngene. Terus Ya sekarep gue. Gitu lah. Gitu lah. Iya to Mas. Apa nek arep iya, apa nek arep tok gentok ngono ditinggal sik, Tinggal ngendi? disampirke sik. Ngece. Menika sampun gubakan smara. Nggih. Nggih, apa meneh wi mau ninggal katerus. Niki enten putra Nuswantara saking Pak Wiranto. Alamat Sladi Umbul Rejo Ponjong. Nah, iki dipinangkani langsung iki le nyawer 200.000. Rono meneh. Iya. Ayo Mbak Sindian monggo sinten ingkang Mbak Niken. Ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi Mbak belum. Anggi ya, oh Mbak Anggi. Dan Mbak Niken. Mbak Anggi kalem. Sing kalem-kalem. Dua-dua. Nek Mbak Anggi pancen kalem. asli kalem. Nek Mbak Niken kuwi wah Kale lembutan. kalembutan. Nah, monggo Mas Kimpul kanca-kanca sepati to. Yo. Aja cintek-cintek, malah cintek. Ayo. Malah cintek. Entek. Yes. Piye ta ki? Gitu kono gitu gateng. Saking haluse nganti ramuni. Nah, iya. Walah. Sing ngedram anggere kuwi sing maju kok lho semangat. Sabar Mas, kok nanti jebol kowe. Sing siji mangkat. Prabu Jara Sandya. Oh alah ngono ta. Endi to kae? Wayange ora digawa rene. Iki kok acarane malah buka aib. Pak Uli sarep tuku oli. Iya. Monggo menika napa Mas? Putra Nuswantara. Putra Nusantara Mbak Niken Mbak Anggi monggo. Nggih, Mbak Tatin. Arep napa mawon bebas. Nanti kok terus. Kok malah nyandi? Aku arep mimik. Wah. Aku ya iya. Mimik apa? Oh iya. Maka anak kucing. Anak kucing. Dibawani niki. Bangke to iya. Iki karyane sapa Mbak Anggi? Malah kontak-konan. Mangke made siriye. Oh lah. Karyane sapa Mbak Saras iki, Mas? Iki karyane sapa? Pak Mantos. Nah, nggih bener. Pak Mantos. Sing- Ngale. Ayo ben. Heeh. Mak celes. Iki dikutang mbokmu kok kowe ora. Ya merhatekke. Besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku sabenere. Enggak, ajeng sinten riyen pingsut. Sing nom sik. Oh ya.
Sing tua ngalah. Ya karep iki jenengan iki men 3 orang itu seneng lah. Kamu kok gitu sih Mas Da? Ayo kayak wis mesem-mesem kae. Kok laris semua. Yo. Akhirnya sing ngrampungi Mbak Niken iki sing demung, sing ngedram karo sing meking iki senyum-senyum. Tenan. Aja ngono ki wis diweani bojone. Wis di map kok. Iya. Iya iki pamundutan isih akeh. Ana pepeling iki. Oh iya. Bene diaturke kabeh. Sinden-sinden ya saurunge pepeling ana podang kuning ana. Terus ana ninggal katresnan. Ya ninggal katresnan ki ku nek goro-goro wae. Podang kuning iki urung dipinangkani Pakmu. Oh ya, sapa sing kon minangkani? Ayo salah satu di antara dua bintang tamu kita. Iya, sing siji wis ahli manuk, sing siji ya pemula. Iya. Iya, dadi urung iso mbedake endi sing gacor karo endi sing iya. Iya. Nah, iki ana Mbak Tatin ben ngaturke podang kuning Pakmu. Iya. Lho wis ngono kok wis plerak-pleruk aku iki. Sing gacor. Iya. Piagane do gocar gacor iki apa? Podang. Menika napa? Podang kuning. Podang kuning. Terus bar niki mpun. Niki tesih. Oh nggih. Oh nggih, matur sembah nuwun. Pak Marlan. Pak Haji Sumirat, nggih, ngrandu matur sembah nuwun, Pak. Pak De Marlan minggah langsung mawon. Pak menika kagem sinten? Duet kali Mbak Tatin iki lho. Nggo sinden oh nggih, monggo, Bu. Lah rak ngono. Iki ndi sapa bendarane? Bendarane ya aku. Ah, kak kene wae ben kok takne apa-apa kok dalange. Ayo. Ini sama Mbak Elisa ya. Nanti kan ini tidak sampai goro-goro ya. Oh iya. Ayo Mbak Elisa ya. Ya wis karo Mbak Elisa. Ya. Berdua. Iya gacor. Oh Men gacor. Nah dibawani men komplit ya dadi men ora gunjing. Ya. Kamu dari tadi ya tanggung jawabmu lempar aja. Iya, enggak apa-apa ya ditanggung wong loro. Kita kan awas. Kita kan kanca ya. Ya kanca. Kanca. Iya. Oke. Temen. Iya. Friend. Sama iki aku sih. Kamu sing gede. Sing pengalaman riyen. Hah? Sing pengalaman arep ming wujute manuk. Nadyan wujud temung
bisa dadi Pasang isroh ta. ora Aku. Alos manis nang si podang jenar tiba iba bunga Tareng. ya nyanding bisa dadi kaya sepur. Iya enggak. Esok awan ning omah wis ora luyuran aku lek sing tak sayang obang-obang mikir anggen kublai ora krasa esok awan nganti wengi maneman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang menso ing empang kencangan tarindik saka katemen serwing oceh dheweke malih benjo kae tak suwon mbok ajeng jan kuning agawe pikir aku kompe seret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen lakon dadi duwe sepi banget. dalangnya lagi ngobrol karo kendangnya piye tak omongke mas iki kendangnya naon kuping kurang krungu sing kendang budek kok Oh kok ngarane sing budek ngono kok. tak apa-apa dia kan kakak kelas gue jadi nggak apa-apa mas Roh nih ini dia nggak bakalan marah sama Wis gue wis pindho lho wi. ngapa pindo Wis pindho. aku paham Wah. arep yang telu pak kowe oh, mantuk wae Enak.
Rebekal atiku kegiwan liyan yen si bodang antutut ati kebranan ora mandaniku sansaya dasrani sun pikat pulute sing tak sayang mubeng-mubeng miteran gonku goleki tak sawang mencok ning nyembah yang sangat arene saka kaduman gawe pikirku komeng seret ireng tak sawang katon manis iba bunga yang apiku san saya Nggih, matur sembah nuwun. sampun menika Ya ana pamundutan meneh. oh nggih Diwaca Mbak Elisa sing iki nggo Mbak Elisa. Elisa. ya gula Diwaos. tak kira wis rampung Wah urung ya isih suwe wektune ya. TF 300.000 Lah kok Ini siapa ya? Transfer tok ya wis diwaca kabeh. No. Ya, saking kula Bapak Sukamto, Nggih. Sambirejo, Sidorejo, Rejo Pencong, Pancong, sugeng mirsani Ringket Purwo lagu Amin. Wingete Ngaresmara. Kakek keluarga Mas Ngateman, Prebutan dan timnya Bapak Sujardi, Tarkijan Sambirejo kalangan Indonesia. Heeh. Angel bocah iki. Saprene nggonku ngenteni sik ngono kae lho. Iya. Yo, tapi ki carry dhewe tadi pepelenge piye kapan nanti? Lungi teng Asmara terus mau pepeling. Yang mana? Pepeling Peleng. nggih saya Pak Peleng, Haji mau Ya. nggih Nggih, duluan masuk. Lebaran suasanane. Iya, dikurne. Iya. Oh, yo rene kae. Iya, ayo di Mas Kimpul. Iya.
Habib Warangono. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ya. Oh. Jajau. Matur nuwun Mbak Tatin. Wah kaya rock. Ah iya, matur nuwun Mbak Tatin kalan Mbak Elisa. Iki jane sing ana siji meneh sing ditangane gandeng wis setengah siji. Wis kek budalan ya. Slendro Mas. Iya, iki mengko nggo se banjaba sikik kae rantak-rantak laku ning Purwadyabala. Nggih. Nderekaken sugeng kundur Mbak Elisa kalian Mbak Tatin ngenjeng dalu pinanggih malih. Mengke dalu. Saiki wis ganti dina. Nggih, mangke dalu ten Kanigara. Kanigara mbok bilih ingkang badhe mriksani. Monggo nyusul Mas Ja semoga sukses lancar Amin, laris. amin, matur sembah Anggenipun nuwun. dalang. Nggih. Ayo Pakmu neruske lelakon. Ya iki sih dawa. Saurunge neruske lelakon ayo kirim tunggal pate kasih. Iya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Sena Nugroho wa ilaruhi para pupunden delang sakno Sumantor Al-Fatihah. Iya, matur nuwun. Ayo terus ke lelakone iki mungko mundhak ke kethok. Iya. Udah ora prayoga. Ayo Pakmu. Iya. Kuku sing dupa kumelun. Ngenengken tiasang ngabeke. Ngawengku sakung jajahan. Nanging sangetange kepi sang resi kaneka putra kang anjlok saking wiyadi tan kawusa manjing putring gupit sanggan sangarum kono gandaka capok sang adipati Yayah Griwa ngawe sang jeneng para wadyabala kaya malih dalan.